Thank you.
Sapa kelem tak rabeni Oh.
sepuh-sepuh nih ya rusa-rusa nggih, Pak. Nyono apa, Mbah? Oh iya. Sauni-unine, Nok. Yo. Asik. Thank you.
Gayeng tenan. Wae ana Mbak Lina ya saya beres soe. Pripun, Pak? Ana kowe iki beres. Ha niki nggih menderek kok nggih bukam tinggi. Ronda kempling susu boyo lali apa meneh? Iki sing siji apa meneh iki? Lulusan pondok. Lulusan pondok. Santri. Lah iki rong lulus e, Mbah. Durung lulus ida. Yo. Ayo. Lempling. Ya. Asik.